Mbah dhewe sembarang dengah dhewe. Yo ngene iki rekosone nek duwe bojo sing lunga merantau adoh. Dijengkol mikir masak, dodolan, sembarang dengah dhewe ora ono sing wangi. Alhamdulillah wis ameh bar. Bar iki tak jerengi, mari iki langsung dodol kopi. Wis bar dhisik. Alhamdulillah wis bar kari jerengi. Wah, ngene iki nek ora ana sing ngobong ngene iki yo sampah yo umbruk nang yogan kabeh. Wis tak mesikane kabeh sik. Yen bisa anu kabeh lingkungane resik. Disawang yo kepenak, seger. Wis. Piye to iki? Malah ana wong sing ngobong-ngobong. Wis keselumbah-umbah iki ndak mambu sanget kabeh iki engko. Sapa lek kemas sing ngobong-ngobong? Mas sampai kok malah ngobong-ngobong? Lho. Ya aku Apa daerah ini kok sanget kabeh, Mas? Lho sampahku kok ndak malah anu ngurugi aku mbak wong sampah iku pirang-pirang nang anu dadahku iki ora ana sing ngopeni tak bisa tak obong ya. Lah jerenganku ndak sanget kabeh, Mas. Pateni Mas tulung. Ya engko ambak nek wis bar ambak kok iso mung iki sampahku pirang-pirang ngene iki terus piye ngene iki. Ya saiki terus karepmu piye, Mbak? Wong iki aku ki ya karepku resik-resik dadahku. Aja ngono, Mas. Lah kelambiku udah sanget kabeh nek ngono. Pateni sik Mas, akeh aku. Nah, wis baru mbah-mbah iki kok, udah sanget kabeh kok. Ngaputane lho, Mas. Moh, iki sampah-sampahku dhewe kok. Ape malah iki engko malah rusuh kabeh dadahku engko nganu kuwe. Nek sampean ora iso dikandani yo nganu, Mas, tak kandakno lekku piye, Mas? Wis kon moro lah. Awake gede dhuwur sangat lho, Mas. Lah wis lah. Wis tak undang lekku sik ae, Mas, nek ngono, Mas. Lek. Lek kentong. Ana apa Nduk Yani? Iku lho, Lek. Ana wong ngobong-ngobong, wis tekan mateni kok mau malah ngamuk-ngamuk. Sapa sing Iku ngobong-ngobong? lho tanggane awake dhewe. Ayo diparani. Ayo, Lek. Aku wis mbah api kok malah ngobong-ngobong. Aku lho, Lek, wonge, Lek. Tanggane angel kok, Lek. Sak benere iso dikandani apa ora kowe? Purane Lek. Tak gebjol sisan kowe. Lha lele. Iso kejel temen lele. Lah aku ki mau ki karepku anu ngresiki sampahku kok lek malah mbok pateni ngene. Geniku malah mbok juri. Enteke nguripno kangelan kok lek ya sepurane lek. Sampai tak pateni aku kok gebjol dhewe. Nggih lek mbon tak patenane dhewe lah lek. Sepurane ya lek. Lek kentung. Age, Nggih. Wis tak patenane dhewe lek ngapurane ya lek. wis kono dipateni. Elake yo ya wong kok iso elake ngene karepku ya ape resik-resik kok yo dirono ae halangan. Ya tonggo dikandani ra iso. Wes lek. Wis mati iki. Ya sepurane ya lek. Aku kok iso mbok sia-sia lek. Engko sik jeno keluke iki. Wis ya lek tak gedire lek wis ade ngamuk lek. Pateni tenan iku. Wis lek. Nganti urip neh. Yo iki lho. Wis nek ra percaya tunggonono lek ngasih. Konger nang kene engko lah ya wis ra ono nganu genine. Wis. Ngene Mas. Aja dibaleni neh ya. Nggih. Ayo, Duk. Diterusno jerengi wis aman iki.
Yo sangat apa resik-resik kaya ya ono layanane tanggo galak itu larutan 15 karo tanggo blas. Wes ngene iki entuk ngobong kapan ngene iki kok sampahku. Wes tak jarne sik ae kok ndara nganu ana selane ngobong Wes tak tinggal turu sik ae nek ngono. Rasa ya wis seminggu. Wah, iki wayahe ngangsor iki pemain bayani paranane. Oh, ini omah ora ya kira-kira iki. Tak bedoke coba. Oh, nuwun, Mbak Yani. Napa Mas? Biasa Mbak setunan. Nah, kamu gunggu pinarak dia. Nggih, Mbak. Iki ngene, Mbak. Iki kan sampean wis wayahe aso. Wis seminggu kan iki. Pripun? Wis ana urung? Nah, kok cepet meneh Mas wis seminggu ketok aku lagi ndek wingi kok. Wis seminggu. Yo, nanti dino yang ini iki, Mbak, cepet emang. Terus piro Mas ndek wingi Mas 50.000. 50.000, Mbak. Ayo. Mas 50.000. Ono ora ono? Ono. Ya wis tak tulis ya. Ini nang iki wis gak beruh Mas. Soale di paling garangan iku lho. Sedino kok. Ono maneh saya. Pak ini wong. Di paling garangan iku lho. Wah, ono ora kedisian aku lah. Beruh aku Mas. Ndek wingi iso nggo ngangsur. Iya wis ora percuma tak kei anu saran. Wis apa sih? Yang ditulis kok lali kok. Tulis ya. Iya. Ya. Terus bayar berarti pas iki ya. Minggu pertama ya. Iya. Iku langsung aja durung bayar Mas. Urung tuh bayar, Mbak. Lah wis bareng ini sampai nek ndi Mas? Aku yo lho isih muter kono, cek akeh ya, Mbak. Anu. Cek wong pira iku? Wong akeh. Yo sekitaran wong 4 go 5 iki. Alah, yo. Ajan wis musim wong utang-utang Mas. Iya mulane iku, Mbak. Aku mengatasi masalah tanpa masalah ya asli. Ya ngomong-ngomong ki sampean dhewean ya, bojone ning ndi? Dhewean terus bojoku merantau aduh Mas ora mulai-mulai. Loh, ratu adoh malah. Iya merantau ning Taiwan kono wis pirang-pirang tahun ora mulai-mulai. Oh, sakene Mbak, Iya. tinggal perantau. Ora dadi bojoku ae, Mbak. Bojoku dak tanam kayu. Bojo ngono aku terus di bojo kok. Mosok apa dadi bojoku pindho. Loh, aku ngenteni rondone ya gelem, Mbak. Jadi ngono Mas arep. Ya wis ya nek ngono aku dak anu lanjut. Langsung Mas. Wah, iki kasar becake ya. Aku Iya, ngejar iya. target iki kok bosku. Ya wis Mas. Ya wis ya nek ngono ya, Mbak ya. Iya. Mas terus Mas. Ya, makasih ya. Iya. Alhamdulillah wis iso ngangsur. Wis wayahe saiki tujuan kopi meneh. Sesuai tutul kopi, muka-muka laris. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu gawe. Bismillah.